Mulane dibiasakno janji mlebu jeding wudu. Ngono ae, kowe janji mlebu ning jeding wudu. Usahakan itu menjadi budayamu. Kowe itu engko kowe arep turu wudu dengan enteng karena itu sudah menjadi budayamu. Wudu. Kowe meh lunga wudu ya wis wudu. Yen ijazahe Allah yakam ke kholil ngene. Kaya kowe nek dodolan supaya laris nek arep ning pasar wudu sik senajan engko batal gak apa-apa pokoke wudu berangkat ning pasar buka warung supaya warunge laris wudu sik lagi buka warung senajan engko batal gak masalah ya wudu. Nah nek kowe wis membudayakan dirimu ngangger masuk jeding wudu ini ndak berat itu. Arep ning sawah wudu sik, arep ning ngene pasar wudu sik, arep apa jenenge buka warung wudu sik. Arep melangkah sesuatu wudu dulu. Syukur nek bar wudu terus salat 2 rakaat. Tambah sip meneh iku.